kaliyan sae wonten ing panggonan ingkang sae inggih menika panggonan ngaji utawi tolakul ilmi. Ilmu niku nek menurut baru ukama sebagian ahli hikmah tertulis saking huruf 3 setunggal ain loro lam 3 mim. Ain niku medal saking lafaz alihin, dadi maknane luhur utawa swarga sing luhur utawa wong sing luhur. Nomor loro lam medal saking lafaz latif. Jadi latif niku lemah, lembut, bijaksana. Sing mem medal saka lafaz al-mulk. Jadi luhur utawa nguasani. Jadi wong nek kagungan ilmu pinter ngaji agama siji wong bakal dumunung elihin luhur dilurke Gusti Allah. Sing nomor loro lam latif lemah memang muluk minal mulk dadi singgah sana. Artine ilmu iku luhur ora ana sing ngluhuri. Ilmu iku penakluk ora ditaklukkan. Ilmu iku luwih aji timbang bondo. Ilmu digawa nang ndi ora usah ngadai sak, ora usah ngadai tas. Duwe nggo nanti-nanti ngadai sak, ngadai tas. Ilmu iso naklukno keadaan apapun. Tapi nek bondo karena bondo wong takluk dengan keadaan apapun. Alhamdulillah jenengan digerakno dadi seneng ilmu. Terutama ilmu Al-Qur'an, memahami Al-Qur'an. Pun kita tambah keperlukan dari saya tandai pun. Qala Allah Ta'ala wa huwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ya'mal minasy-syalihati min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا
sing iman. Wong sing iman ora iman tok, tapi yo amal soleh. Kalau salah sulit, nang Quran niku nerangno iman utawa perintah iman. Niku gandengane mesti mbek amilus sholihat, amal sing soleh. Iman tok percaya dene percaya mbek akhirat, percaya nang swarga neraka. Orang ibadah, orang ibadah penting aku iman. Umpamane muni ngono. Penting Gusti Allah. Ora salah ora apa penting percaya Gusti Allah. Ora kan poso ora apa penting aku percaya mbek akhirat. Ya percaya nek setan iku. Di mana yen melihat di neraka. Man ya'mal wa man utawi sapane wong iku ya'mal lakoni sapa man nglakoni minas sholihati saking pira-pira ngamal kang saleh, ngamal kang bagus. Min tapi minta bermakna sebagian. Bayane nek iki min sing iki min bayan. Min dakarin sanyatane saking wong lanang au unta utawa wadon. Wa kalih utawi man iku mukminun, mukmin iman. Wa ulaika mongko utawi mengkono-mengkono man ya'mal mau iku ya dahuluna bakal padha mlebu sapa ulaik al jannata ing swarga wala yuglamu lan ora bakal dikaniaya ora didolimi sapa ulaik nakwiron kelawan titik wae. Nakwiron iku maknane cara mriki sak lugut-luguto. Jadi nakwiron niku gandana kaya ana isi kurma. Cara makna asline kanggo isi kurma sak njabane isi kurma niku ana selaput sing kaya klasutan cilik-cilik niku lho. Dadi jenenge taman makan kurma. Jerone kurma niku ana rusune. Nah, rusune niku kan diblebet ana serat cilik-cilik niku jenenge nakwiron iki nggo gambarno niku sak rambut. Ini memperjelas sapa wae ayat sing mempersamakan gender lanang lan wadon iki mengko nek dagane awusa sapa wae sing nglakoni sebagian amal saleh. Amal saleh niku akeh, amal saleh niku akeh, ape tonggo amal saleh, ape dulur amal saleh. Sedekah jariah ya amal saleh niku kalimah jamak sholihah. Padha kanca mesem ya amal saleh. Wis sapa wae saking akeh amal saleh, gak kudu kabeh kabeh dilakoni, gak iso dilakoni. Sedekah jariah sing sugih, sing duwe kan mboten saged. Dadi minas sholihah sebagian dari amal saleh lakon-lakon sing apik iku lakon. Sapa sing lakoni sembah apa wae dadi bakul ya bakule sing saleh. Aja gawe-gawe omong kok pasar iki nek ukula 1000 badane ukula 2000. Iki wis badinnya 100 sok badal menyang. Nah, niku mengke kesinggir ya sebab saya sebanjure. Jadi sapa wae sing nglakoni amal sebagian amal saleh ora kudu kabeh mergo amal saleh iku gak akeh ning dunya iku. Gusti Allah saking jembare benar sarana-sarana kebaikan. Mindakain awunsa cek lanang cek wedok. Dadi ora wong lanang tok. Ya wong wedok barang. Wedok belum berbuat melakukan sebagian dari kebaikan yang ada di dunia ini ora kabeh nek kabeh mboten saged. Tapi syaratnya kata kuncine wa huwa mukmin. Dene iku iman ora pas iman tok tapi iman. Nek
pas kumat imane kan nek ngandene kaya iman. Engko nek padangan imane rada tipis. Engko nek sepu imane wis nyelot coplok. Nah Jakarta wis lan iman. Makane nek ngono gak enek Gusti Allah. Dadi syaraté amal saleh wa mukmin. Akeh wong sing muni amanna wa ma hum qalu amanna ning ora wa ma hum bi mukminin wa ma hum bi mukminin. Nasib ya ku amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bi mukminin. Nek wong ora kabeh sing muni aku yo iman aku ibadah. Tapi nek nang kene nek masjid, nek majelis, nek mangga kaya wong iman. Bulan pasar mana wis kecer tapi kalau masane gak diawasi Gusti Allah. Iki dagangan mungkin nek kula semene tenan sumpah lho. Masane Gusti Allah ra pirsa. Wis dinyang semene ngoten niku berarti awake dhewe tanpa sadar kadang kala imane dicendelno. Jadi syaratnya amal soleh bisa keterima, bisa jadi swarga kudu wa mukmin. Atrikake iman iku digambarake cara kula nyontokno kaya SK, kaya nek karyawan pabrik ya kaya ID card. Misale ana wong melok kerja lempeng nang pabrik utawa nang perusahaan. Dhek ora tercantum sebagai karyawan. Mleput kerja dina wengi. Kira-kira akhir minggu wong lek kena ngono ora terdata kok gaji kok ora baret. Ras gaji yo. Wong kantoran melok ngetik dileput. Wong kan duwe SK, duwe peselit. Pas gajian melok gajian. Jaluk gajian. Lah kuwi sapa yang kono gawe? Lah peselit di SK di mboten gadah, gadah ora usah melu. Lah iman yen ngoten niku wong dene ora percaya mbek akhirat. Ora percaya mbek swarga mbek neraka. Ora percaya mbek malaikat sing nyateti dosa. Engko nglakoni apik kaya apa? Kok sedekah sepira tapi nek wong ora iman, ora salat, ora ditampa mbek Gusti Allah, ora bakal mlebu swarga. Dadi sapa wae sing nglakoni kaapian nggo lanang nggo wedok syaraté wa mukmin Gusti Allah lan jadi wa ulai yadkhulunal jannah. Jomben sawise kita melalui jembatan dunia ini pun dilewati bakal mlebu swarga wala yuzlamuna nafira. Ora disia-siakan amale sedikit pun sithik-sithik. Gusti Allah iku ora duwe ngani ngoyo ning amale kawulane. Najan kula jenengan nate mlebono klunting 100 rebet nang kotak utawa ning dalan kepethuk kekurangan dikeceri 1000 2000 ora ana sing disia-siane Gusti Allah mesti najan sak lugut wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Sapa sing nglakoni kaapian sak bleduk lah bakal diketokno mbek Gusti Allah. Suwali nek lakon elek sak lugut sak bleduk utawa sak biji zarah lakon elek mesti bakal diketokno wawas mbek Gusti Allah. Lah nek sing wong ora iman diketokno mboten diketokno tapi ora diwales dilekno wong sing iman. Jadi Gusti Allah mboten bakal nyak-nyakke, mboten bakal menghilangkan amal saleh kula jenengan. Najan ora dituduh-tuduhke wong, malah nek dituduhke wong iku bakal iso ngobong ganjarane ngilangno fadilahe mergo ketetapan priyanto pamer. Jadi syaratnya siji kudu iman, loro amal soleh. Coba baik, tek lanang, tek wadon. Mindakarin au unsa ora pilih-pilih, angger lakone apik. Soleh omah-omah iku ya piye kepene anak bojo. Soleh wong tani nek wong lanang ya sesuk bar subuh wis cukup rek. Dahar istirahat budal begawe. Soleh wong wedok ya sesuk bar jamaah subuh istirahat sekedar karo masak. Saisa ya kanthi ikhlas sing lanang
untuk bener mau isa-isa ya juga Rasulullah ben gak ngilangi ganjarane kamera soleh pokoknya yang penting orang kudu kabeh nglakoni kesolehan minas sholihat sebagian dari amal soleh sing kita mampu sing ora mampu ampun dilakukan Gusti Allah niku ora pengen nyeksarakno umat ora pengen nyeksarakno kawulane ayat juz loro sing pun nanti kula terangke biyen bab ayat poso nika yuridu wa bikumul yusra Gusti Allah iku kepengin kawulane gampang diperkuatne wala yuridu bikumul usra ora pengen ora ngesakno kawulane dinyamil iki ora sing kadang dadi angel iki mergo kita sendiri sing mempersulit diri apa sing angel perintah Gusti Allah termasuk nek perintah Kanjeng Nabi kulero sitoke sing angel enek sing angel itu kepinginane dhewe-dhewe keinginan kita sing gak realistis iku lho sing angel apa sing angel syarat angel abot lho syarat dirajik abot ngamplas ini Pak RT apa nek kulero sitok ada sing yang berat enggak ada sedekah abot Iku sing duwe ora wajib kok sedekah iku sunah, sing wajib pun zakat tok. Nek ora duwe ora wajib zakat. Ora wajib. Sedekah sunah nek duwe nek duwe ora. Apa nek sing angel ora ono. Kon apik nek tanggo ora abot ae. Abot iki ambek tukaran. Rukun ambek tukarane abot iki. Agar muni abot tukaran ora wis nyimpang anomali tidak pernah saya abang tapi balik gak mentol rukun kan enteng itu amal soleh kok iso abot dibekek abot geger tapi ketika merasa berat rukun betonggo rukun betulur itu mesti itu ora diperintahi kok pengen rukun betulur itu kebutuhan udah itu untuk ganjaran dijamin swarga dasar iman enteng perintah Gusti Allah. Apa kene rung tinulo wis lumrah kok cara dhewe mbek tanggo iku nek anu ndek gloro sing sambati tanggo lape mbek tanggo sudah semestinya. Lho ngono iku diganjar kok. Nabi bojo. Kelon mbek bojo iku kok ganjaran kan karo dosa nek kelon mbek bojone wong sing entuk neraka. Gandeng tangane bojo ngono itu ganjaran ngrempelno dosa. Gandeng bojone tangga ngrempelno bondo njegurno neraka. Wong wis kebutuhan bendina ngono tapi diganjar Gusti Allah kok sampeyan penae. Sing penting dasare iman. Wa mukmin. Imane templek ora matu-mata nek kene ora kaya iman mano kan kok padahal sedo sumber sedo kelamun cepu ceblok ketune atau Jakarta wis perbasane gak ketok Gusti Allah sak buku ora nek kenal nek siji ya yastaquna minan nasi wala yastaquna min Allah bedene sing mbek Allah tapi ra sing Gusti Allah wedi be CCTV tapi ra wedi be CCTV Gusti Allah wah ya CCTV iki nek madhepe ngalor sing kidul ra ketok CCTV Gusti Allah seluruh sing anu ketok kabeh sing mlebu ketok kabeh sampai diwati ketok supaya gak diketinggalte apapun perbuatan kita rasa dibutuhkan wong wala yulamuna nakwiro gak bakal sia-sia Gusti Allah sedikit pun dilajengke waman ahsanu dinan ayat ini dibisiki yang pertanyaan saking Gusti Allah sing maksudnya tidak mungkin ada waman utawi sapa to dadi man iki berarti itu asal luwih bagus apane dinan agamane miman kangge wong aslama kang pasrah sapa man aslama kang masrahake sapa man wajib
wajahahu ing jiwa ragane man. Kenapa dimaknai jiwa raga padahal wajah engko tak terangke. Wa lillahi maha Gusti Allah. Wa alaika iman iku muhsinun bagus, bari bagus. Wa tabalan anut sapa man. Millata Ibrahim ing agamane Nabi Ibrahim. Hanifan alih condong alih lurus. No condong itu. Wa ta'alalan ngalap kon dadekake sapa Allah Gusti Allah Ibrahim ing Nabi Ibrahim didadekake apa? Didadekake kholilan ing kekasih. Ayat ini diisi dengan kalimat pertanyaan dari Allah. Pertanyaan sing jawabannya tidak mungkin ada karena yang dipertanyakan itu tentang lakon apike wong sing pasrah ning Gusti Allah. Wong sing menyerahkan diri ning Gusti Allah segala urusane. Iku wa huwa muhsin. Wong sing oleh berdikat muhsin bener. Nah ini kalimatnya nganggo aslama wajahahu masrahake awake kalimatnya kok wajahe kena apa kula bare gak terake wajah niku merupakan identitas wong wajah niku mewakili seluruh tubuh enek wong umpamane bubu agak seksi awake artistik tapi wajahe nyeri ya gak menarik buat saya atletis lah oh itu seksi buang kok belum ngerti wajah tidak wajah irungnya dana balik ngomong nanti rakyat kok seksi nah lanang pokoknya musik lah pokoknya rada ngomong sekrupin yang sikile oke lah tapi jangan ngerti wajah itu ganteng ya guys. Wajah itu mewakili seluruh tubuh. Yang KTP jadi foto wajah. Orang ada di dengkul jadi foto. Identitas tubuh. Kalau disebut kalau meringkas mencakup seluruh tubuh ya wajah. Pak Mane nyakon apa? Kalau betul lah kita ketok rame nah di bawah musiku kan enak kalau ketok bokongnya nanti dah berdrama kan enak. Kok KTP jadi kudu bokong lah malah ngerangkut jadi identitas. Mula wajah itu mewakili seluruh tubuh. Artinya ya jiwane, ya ragane, ya dhahire, ya batine sapa sing luwih apik timbang wong sing gelem pasrah pokokan Gusti Allah. Jawabane ya la ada ning kafir. Ora ana sing luwih apik timbang wong iki wong liyane dibanding wong liyane. Maksudnya masalah jiwa ragane iki artine kebak tawakal iki tawakal kok dibanding mau rembiah mboten tawakal iki rembiah minangka ibadah ya ikhtiar minangka ibadah awak diparingi awak sehat ya dienggo ibadah tapi ati niku madhep tawakal Gusti Allah Gusti kula wis temenandur wong iki ngene jenengan tanah jenengan paringi urip jenengan sing kula jenengan sadher morantu kula pasrahke jenengan tikus ki sing ngatur sing nyetakno jenengan nek jenengan kersane pengen madan iki nggih kula pengen madan kantun jenengan bagi spiriten mboten dadi pasrah atrine ora ngajek Gusti Allah. Orang menganggap ikhtiar itu iso nuku rezeki. Nah, kula saged kula dagang berarti bismillah ikhtiar dagang tur dinuku sak iso-isone. Dene badine mungkin nek dadi iki kula ibadah banyak bojo. Sawang sule kula wangun salaken panjenengan asike pripun. Pokoke dipasrahno ning Gusti Allah aslama wajhahu lillah tetep merembah. Sing wong kaniya nggak ada awai, sing ada ternak gitu, banyak ternake, sing ada dagangan gitu, banyak dagangane,
tapi ampun nganti diatur dagangane, ampun nganti diatur wedhus sapine, ampun nganti diatur kendaraane, wong ketika kendaraane umpamane. Nah, iki cek lintar-lintar nang perapatan turu ada apa kan umpamane. Wah, truk sing sitok nang kono muat mulai mumet blas tuh. Lah truk sapa? Ya, lah kok truk gawe mumet lah kok dole lah apa. Utawa delok TV tau nek programe diketno tau berarti. Aku ketemu kok acara iki mumet lah. Mondok cerita bature kok tau ora kan acara kok ngene. Mumet gara-gara TV. Lah TV-nya sapa? TV ku dua gawe TV dhewe kok mumet. Wa gak aslama wajhahu lillah. Enggak menyerahkan dirinya Gusti Allah yo genten diatur barang-barang serang kejaji. Diatur wedhus sapi. Sapi isuk kudu wis guyano dusi banyuwangi. Wonge ngatus ya keri-keri wonge ora piye lah keri sapine ku mbambek yo. Aduh guyano. Wonge ora urung subuh wonge wedhus sapi kanggo sapi. Kalah mbek sapi aslama wajhahu li sapi nek ngono masrahno dirinya masrahno doa batinnya dikendalikan mbek sapi padahal biasa maca yasin. Wa zalalna lahum piye terus kan faminha raqubuhum wa minha yaqulu raja kaya kita telukno Gusti Allah ngendikane ingsun telukno kanggo menungsa telukno kanggo menungsa tunduk wa zalalna lahum kanggo menungsa ora menungsa sing kanggo sapi faminha raqubuhum sebagian kanggo tumpahan kanggo ngeret ketika sebagian ngeret duka sebagian kanggo tumpahan untuk jalan kanggo tumpahan minha ya'ulu sebagian raja kaya kanggo dipangan disembelih walau fiha manafi'u wa masyarib kewan-kewan iku raja kaya iku ya ana sing dipek manfaate nggo rakal dinggo mergawe lan dipek umbene masyarakat untuk minuman di pos susune. Itu fungsinya raja kaya dikendalikan raja nganti wong dikendalikan raja kaya ngene. Raja kaya iki kudu sapi sabarane lho kok alasane diarani raja kaya. Menawa kaya sing bener-bener kaya raja. Lati aslama wajhahu lillah angger wong iso aslama wajhahu lillah masrahno jiwa ragane ning Gusti Allah wonge ora kagetan ora ketunan ora gumunan nggih sapene bahan anu jenenge bahane teknik iku yo beda wujude yo kaetenane saya ya ora tau menang liwat lah piye sapine tak kadol ya ben rasa ngare kok. Nek dikatakoki bojone ngono piye urip nek kaya iki nek tau nyanti lakon piye, ndak kon separo urip. Lah duwe entek melarang masalah kesel, turu ngumbang biaya modal. Ora ana wong mati perkara anu ramangan mati ra ngombe nek. Nek mangan sedina rong dina terus yo betah. Nek ra ngombe dina mati kok. Ngombe ya entek ngombe ya ora apa-apa ora duwe Gusti Allah asal wajah ora bingungan sing itu ngerti sing lanang ngerti ora ketunan ora gumunan ora bingungan wa huwa muhsin jadi menyerahkan diri kepada Allah berserah diri kepada Allah tapi lek berserah ora ngawur ora kaya putus asa alah gawe piye-piye ra bener piye ra cocok piye-piye ketelek ya wis karek Gusti Allah mati kok urip masa bodho ora kaya ngono kaya wong lanyu kudu musim bagus apik prinsipnya tetap berusaha keras tapi hasil akhir tetap baik Gusti Allah nek wong nglokro kaya wong lumrah kaya wong
Lalu itu ora muhsin jenenge. Berserah diri tapi harus muhsin. Bagus prinsipnya, bagus cara hidupnya, hati-hati dalam setiap langkah. Ora kok terus pasrah-pasrah sing alasane wong mripe wong kan gawe mboten. Wa tabi'a millata Ibrahim hanifa anut agama Nabi Ibrahim. Jadi iki ayat ngelem-ngelem ning Kanjeng Nabi lan sahabate termasuk kang umat kabeh. Jadi ayat Quran niku jangan dibayangkan, aja dianggap niku rekaman pengendikane Kanjeng Nabi mboten. Terus sak glondong teko ngoten mboten, ora ana biyen. Glondongan sak kitab niku mboten enten. Ayat Quran niku tekone sesuai konteks peristiwa sing dumadi nang jaman Kanjeng Nabi. Lawase tumurun sambil keterangan kira-kira 22 sampai 23 tahun ayat pertama sampai terakhir niku nembe. Tergantung peristiwa sing mengiringi konteks yang mengiringi tumurunnya ayat niku. Lah niki ngelem nang Kanjeng Nabi sing dibimbing Gusti Allah sing anut agama Nabi Ibrahim sing Kanjeng Nabi Ibrahim niku priyantun sing pertama mengatakan wa ana awwalul muslimin, aku kawitane wong sing Islam. Dan sedaya nabi agamane sak nabi akan mesti Islam. Tapi dalam konteks sifat ucapan Kanjeng Nabi Ibrahim yang pertama wa ana awwalul muslimin. Fattakhadallahu Ibrahim khalila, Kanjeng Nabi Ibrahim itu didadekno kekasih Gusti Allah. Sangka cintane ning Gusti Allah lan dicintai Gusti Allah, Nabi Ibrahim itu lucu. Nalika besejo iku tali ambek malaikat. Malaikat di Israel takoki kene apa mateni kowe kok. Nabi Ibrahim mau nabi kasih jumane Khalil. Mosok kasih apa mateni kasih akan Khalilan ya ketemu Khalilan mosok kasih apa mateni kasih. Malaikate bingung. Takoki penjebut jawane. Jadi aku kasih Gusti Allah, mosok kasih aku mateni kasih. Terus sowane Gusti Allah mulai dawuh ya sing kandhani. Kowe kasih Gusti Allah. Nggih. Nek kowe kasih mosok ora seneng nek kowe kasih. Ayat rohu khalilun ayal khalila ditakoki ngoten. Apa to kowe kasih mosok penting nek kepethuk kasih. Lah carane kepethuk ya kepethuk kudu mati. Oh ya wis nek manut ae aku mati. Lagi manut. Dijuluki Khalil itu kasih mana. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Walillahi lan iku ketui Gusti Allah ma utawi barang-barang fis samawati kang ing dalem pira-pira langit. Wa fil ardi lan ing dalem wamal barang-barang fil ardi kang ing dalem bumi. Wa kana lan ana sapa Allah Gusti Allah bikul syai'in kelawan saben-saben suwiji-wiji iku muhitan ngliputi. Terakhir ayat iki nerangno ana lafaz samawat. Samawat niku kalimat jamak ayat piro langit. Nek Quran ayat dia disebutke pitung langit. Definisi pitung langit niku pripun ya dereng bisa dipecahno ilmuwan nganti saiki. Kabeh langit itu saisine kuwe Gusti Allah. Apa isine? Termasuk bintang tata surya. Jenengan nek tau YouTube-an nggo klik bumi dan tata surya. Apa enek gambar? Pertama gambar bumi utawa bola bumi terus karek matahari dikelilingi bumi ana foto paling cilik iku munggah terus wis ilang. Karek cilik betapa kecilnya uang di hadapan Gusti Allah.
bumi ini kita harus dibandingno ambek isen-isen langit kaya betul kaya kacang hijau cek gede kacang hijau kabeh wae Gusti Allah lah nek arti al-ardu niki nang kene lafate mufrad artine tentang definisi pitung bumi itu bumi sing putih niku ora turun kono nas sing jelas pe ana ilmuwan sing pengen neliti nang planet lain sing diperkirakan ana oksigen ada sing daftar apa Mars apa yang kita perlu iso ana saya kira bakal iso karena orang banyu sing ana sumber air cuma nang bumi iki nang bumi kok wis kebak bumi ini jadi wis kepek wong 7 miliar wae 7 miliar itu kelompokno ngene ya bagi pulau siji ana sing rancang dengan bumi liya isen-isen langit ini ana lintang sing ketok saiki padang niku nek jedul asline wis ana 8 tahun kepungkur saiki lagi ketok sangka adohe begitu besarnya alam raya ini. Jadi nek cara kita pertama bumi itu dilingkari langit pertama. Terus langit kedua, langit pertama dan kedua itu jangkauannya perjalanan 500 tahun. Itu nek cara kita. Kedua yang ketiga 500 tahun, ketiga keempat banjir ke 500 tahun. Sanjure langit sapiku niku ana jenenge Sidratul Muntaha. Bar Sidratul Muntaha wol ke-8 mustawa. Terus rof-rof sing terakhir ars. Ars niku singgasane Gusti Allah. Ars niku diriwayatake makhluk sing paling gedhe makhluk Gusti Allah. Ars niku dibandingake kursi. Kalau udah cerita kursi, ayat kursi di kon makhluk Gusti Allah jenenge kursi. Kursi niku nek bumi pitu, langit pitu iki dikek nang kursi, niku kaya koin dikek latar gedhe. Sing dadi terang nang ayat kursi. Samawat bumi pitu sak langite. Niku nek dikek nang al-kursi niku kaya duwe dikek latar. Lah kursi itu nek dikek nang apa jenenge ars sewalike kaya koi dikek nang latar sepiro gedene ars wallahu a'lam dibuangan betapa agungnya ciptaan Gusti Allah. Gusti Allah sepiro gede gak iso kita dibayangkan karena Allahu Akbar salah ngoten niku Gusti Allah gede awake dhewe kan iso sepiro gedene carane awak dhewe dicuwili pol cilik pol teh dadi gak pates diekekno Allahu Akbar Gusti Allah gede aku cilik pol cilik maksudnya cilik ra enak jine kan kondo cilik murah cilik camat cilik sing mare cemrete kan awake dhewe ketok lha iki dhewe ketok awak aku kok kiai dicek wah itu aku lurah iki nyek aku bos iki nyek buat grup orang Gusti Allah sak Gusti bumi saisine piye cilik ra iki kanggo Gusti Allah. Jadi Allah Akbar kecilkan diri kita sekecil-kecilnya. Aku udah punya. Nah, mari loro kan bawae dhewe ketokno gedhe iku. Padahal al-kibriya uridai sombong iku sandalanku ngendikane Gusti Allah. Nek hadis qudsi sombong takabur iku anggonku sapa sing ngendhek nganggo sandanganku sapa sing wani sombong kosongku gak tak tumpes kula wong sombong enteni kalau sing kalau pas itu gak dicis Gusti Allah dawuh al-kibriya ridai niku hadis qudsi niku dawuh Gusti Allah sing kudu ayat gaya sombong tumedhe iku sandanganku pengangguku sapa sing nganggo wani nganggo bakal tak umpes ngoten ngendikane Gusti Allah lewat lisan Rasulullah. Lah bumi langit saeneke kulillah wae Gusti Allah wa kana wa bi kulli syai'in qadar.
termasuk laut, termasuk alas, termasuk sawah sing tak pacul di mendino iki wae Gusti Allah. Tapi kan dikala awake dhewe iso muni iki wae Gusti Allah iku ning lambe tok iki sawahe Gusti Allah, paringe Gusti Allah. Tapi aja jaluk ya, aja jaluk sakiki iki bodho iki wae Gusti Allah. Nek Gusti Allah ya berbagi mbek kawulane Gusti Allah aja. Dene nek muni wae Gusti Allah iki ning lambe tok. Ya aja diwolak-walikno tanggane nek tegan wae. Aku klopo iki klopone Gusti Allah. Iya, bandem watu iki, watune Gusti Allah iki sing bandem ya Gusti Allah. Ngono aturane. Pelem Gusti Allah ya. Dipentungi ya dipentungi Gusti Allah, ngantem dasar ngono. Artinya penerapannya dalil kuwi kanggo wong sing duwe ora tiket yang bisa demen tetulung demen wae-wae nang samane makhluk Gusti Allah. Wong sak dina diliwati sak dina kedunungan ae. Ora ngrampas, ora njaluk, ora tamak terus ae. Gusti Allah kuwi Gusti Allah cukup. Ya watune Gusti Allah sesuk-sesuk nek gundune sirahe tak ngono. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Dene iki kanggo ngelingno kula jenengan. Bahwa apa wae ora trimo awake dhewe bondone anake keluargane termasuk diri kita itu kaya Gusti Allah. Ya aja disia-siakno, ya tapi aja dikukui, dicintai, disayangi nganti nglawekno Gusti Allah. Wae Gusti Allah dititikno ya dijaga, bondo dibarengi Gusti Allah dititikno dijaga, nek wis tercapai nisab ya dinisapi. Syukur-syukur di jariah di sedekah anak diparingi Gusti Allah ya dijaga, dibinterno. Nek cilik digedhekke, lara ditambahke, bodho dipinterne. Ngoten iku jenenge njaga titipane Gusti Allah. Dene sawanci-wanci dijupuk Gusti Allah, mbok carane dijupuk kanthi dilamar wong utawa dijupuk nyawane mati dijupuk Gusti Allah, kita gak berhak ngundel. Menunggu tanduran ya diopeni ora diklerek malah sing ngukur Gusti Allah. Ben ngono dhewe. Mboten wonten kok diopeni kanthi lemu sing apik. Dene akhire kok piye lho Kak Gusti Allah sing maringi isi, sing jat lombok, sing maringi gula ning gedang ning pelemateng niku. Kak Gusti Allah nek nyektakno aku kita rezekine tikus apa rezekine ular apa rezekine kula jenengan. Angger cek urip metheki srengenge mesti cek dicawisi rezeki ngoten mawon. Bahkan Allah bikulli syai'in muhita. Gusti Allah iku nang apa wae ngliputi. Keliputi iki lebih mengetahui seluruhnya, yang jerone ya jabone ya sing ra ketok kabeh kabeh. Kita kadang teledor utawa gampang ora sadar Gusti Allah al-muhit ngliputi kita. Nek ora akeh jamaah kaya dinas mulai dhewe kawasan oblong. Kawasan oblong padahal almari yang akeh lho, labi oke kadhe karo blujas sarangan tok barang ya enek. Syukur-syukur mulai cek jamaah cek salah. Nek ngono nek tok wong ora enek wong padahal Gusti Allah bikulli syai'in muhita. Nang sawah bawane roh tanggane berarti njelok. Klenang-klenang ngalor itu kita wis gak enek wong ya. Iku ora enek sikap. Ngono iku Gusti Allah mirsani rumasane ra iso. Wedi ambek wong ora wedi ambek Gusti Allah. Rumasane nek kene urip terus. Nek kene sak kelametan. Suwe-suwe dhewe wis 100 taun niku. Kula jenengan wis ogah urip ora apa-apa sing gambleng maneh radas. Jatah rawani mlaku-mlaku ora kuat pengendang hati dan wis ketuweken ora apa-apa. Gusti Allah neng hal apapun itu meliputi. Nah, terus ke wayas kaftuna kalan podo aweh amre fatwa jaluk pitutur sapa wong ka ing sira Muhammad.
tafsire ya qalbuna min kalfatwa. Jadi jaluk pitutur bahasa sing tadi paham. Jadi sing jaluk pitutur sapa zaman semono ya sahabat. Enek wong teko ayate medhu, enek wong berkonflik ayate medhu. Nah iki enek para sahabat teko tentang wong wadon, terutama wong wadon sing yatim. Zaman jahiliyah niku wong wadon niku gak wajib. Nek ana bocah wadon yatim sugih. Niku nek wonge ayu bocah ayu dikawin dhewe, nggo ambek dulure, nggo ambek pakne sing ngelola anak yatim mau. Lah nek wonge elek, bocah elek ora gelem ngawin, tapi ya ora oleh dirabi wong. Mergo bondone engko nek dibawa. Ya kali kejem wong yen niku jaman jahiliyah niku yatim wong wadon terutama kesiyos-yo. Nek bocah ayu dikawin dhewe ambek sing ramu, ben bondone ora kliya. Nek bocah elek ben ora bondone ilang ora oleh dirabi wong, tapi ya ora dirabi ambek kene. Mana ini wes kakak tulang podo jaluk pitutur basa kene ngoten mawon. Amrih fatwa saka wong akeh para sahabat kae sira Muhammad. Finisai tentang wong wadon ing dalem masalah wong wadon. Wong wadon sing ditinggal mati keluargane. Kul dawuhna Muhammad nang wong iku Allah utawi Gusti Allah iku yufti aweh fatwa kumeng sira kabeh bihinna tentang wong wadon-wadon mau ing dalem wong wadon wa malan ing dalem barang yusla kang wis den waca apa mak alaikum ing atase sira kabeh bil kitab ing dalem kitab Al-Qur'an biyataman nisai ing dalem nerangake bocah-bocah yatim, bocah-bocah wadon kang yatim. Allati kang laku tunakan ora nekake, ora ngewehake sira kabeh guna ing dalem allati ora ngeweh apa ma ing barang kutipa kang diwajibake apa mak lahuna kedue wong wadon. Dene tetap tutuke mana yen mungkin diterangke. Batar gobuna lan sengit sapa sira kabeh sing dina iki wong-wong sing ngelola waliyul yatim. Dadi biyen bocah yatim iki ana sing ngomong jenenge waliyul yatim. Batar gobuna lan padha sengit sira kabeh antang iku ing yen to nikah sapa sira kabeh guna ing yataman nisa wal mustaqmafina lan bocah-bocah kang cilik, bocah cilik kang apes kang lemah minal wildani saka bocah-bocah cilik diterangke yen iki wong-wong para sahabat takok ning Kanjeng Nabi tentang wong wadon utawa bocah yatim, wong wadon sing ditinggal mati bojone utawa bocah yatim, cah yatim wadon sing ditinggal mati keluargane duwe bondo akeh. Matur niku pripun Kanjeng Nabi? Lenten sing padha disiksa dibodho, mboten disiksa tapi dimanfaatne. Diploro ati rabi ora oleh, tapi ya ora dirabidene dhewe. Bakal wabuna antang tihuhuna sing wali yatime mau, waliyul amrine, waliyul yatime ora gelem nikah, bakal wabuna sengit menikahi. Tapi ora oleh dinikah wong liya. Pamriye napa? Pamriye ben iso nguasai bondone. Terus wal mustaqmafina minal wildan, sahabat ya takok tentang bocah-bocah cilik sing ditinggal mati. Sugih bondo tapi ditinggal mati terus dikelola wong ku pripun Kanjeng Nabi. Terus diperintah Gusti Allah Kanjeng Nabi dawuh ulillahu yuftikum fihin. Dikondhawuhi Gusti Allah oleh peraturan yang kowe kabeh. Sing hati-hati ngelola bandane bocah yatim.
tekan sakmenika omah niku sing paling apik omah sing neng omah iku ana bocah yatime tapi diperlakukan apik dimong apik digulung apik soalnya omah sing paling elek paling ora apik omah sing neng jerone ana bocah yatime diperlakukan elek niku hadis Kanjeng Nabi. Lah ayat ini Kanjeng Nabi terus diparingi dawuh Gusti Allah kon dawuhi wis ana aturane wa antakumu niki aturane wa antakumu Gusti Allah perintah sira kabeh wa antakumu lan yen jumeneng sira kabeh lil yatama maring bocah-bocah yatim bil qisti kelawan adil dadi kon perlakukan sing apik perlakukan sing adil, perlakukan penuh kasih sayang. Jadi konteks pemeliharaan bocah yatim itu beda nek mriki ya diopeni dulure, diopeni wong tuane kabeh. Ora ana kono anake wong dibondo, tetep diopeni wong tuane. Nek wong tuane mati kabeh diopeni dulure. Lah sing ngopeni niku kadhe kala ora kabeh, tapi ana kadhe kala sing milik bondone. Hati-hati bondone bocah yatim niku malati. Bondone bocah yatim niku malati nggawa balak nang dunyane ya nang akhirate mesti bakal ana kuman saka Gusti Allah berbuat boten adil kaliyan bondone bocah yatim. Kanjeng Nabi diperintah Gusti Allah supaya dawuhi wa antaqumu lil yatama bil qist. Perlakukan bocah yatim dengan adil penuh kasih sayang bil adli fil mirasi wal mahri iki tentang perkawinan kudu diparingi mahar sing pas tentang warisan jadi warisan sing sepadan ini perlakuan apik ngoten mawon diperlakukan sing apik penuh kasih sayang wa mau kae barang takan kang lakoni sira kabeh min khairin saking keapian perkara apik apa wae sing kita lakukan mbah iku berhubungan ambek wong utawa berhubungan ambek Gusti Allah sing berhubungan ambek wong piye ya long tinulung berakhlak sing sae niku perkara apik fa inna Allah rasatane Gusti Allah kaiku kana sapa Allah bihi kelawan khair iku aliman kang daneni diperjelas melih perbuatan apik apapun sing kita lampahi kami ugi ibadah dumateng Allah utawi berhubungan kalian sesami makhluk Gusti Allah niku mboten usah kita sedaya framing ngene narno utawa kuar-kuar ngandhak-ngandhake Gusti Allah pirsa gak butuh kita pengakuane wong. Jadi berbuat apa ora perlu pengen diakoni wong. Diakoni wong ora enek nilai tambahnya sama sekali. Dilelep untuk itu ora enek nilai tambahnya sama sekali ora usah pengen diakoni wong. Aku tukang ibadah, aku tukang syariah, aku tukang tahajud, tukang maca Quran. Itu apa nek diakoni dilengkong apa terus badhe warak kanggo mangan seperti apa ngombe boten diwaca ya ora kalong asline wong diwadani ora kalong dite ora krowak wae ndak ada nilai tambahnya sama sekali padha wae diwaca ambek dileng kula ora usah pengen milik pengalaman wong mboten kanggo mboten enten untunge Fa inna Allah kana bihi alima cukup Gusti Allah sing pirsa mawon. Gusti Allah sing pirsa niku sudah cukup bagi kita. Apa orang wae ngabekan orang wae mulai orang wae isa mlaku sing maringi Gusti Allah. Ang Gusti Allah pirsa ampun. Gusti Allah wis ngerti ampun. Awake dhewe ibadah, awake dhewe maca zikir, awake dhewe jariah napa mawon ndak penting bagi kita diakui orang itu mboten penting. Sing penting Gusti Allah kana bihi alima. Gusti Allah mau pirsa, Gusti Allah bakal niat-niatake sedaya amal perbuatan kita sekecil apapun yang kita lakukan. Untuk diberi sadar semuanya, mungkin manfaat Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
نحن على عهدك ووعدك ما استطعنا أن نكفر لك بنعمتك علينا ونكفر بذنوبنا واغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله اللهم يا الله يا من يا رحيم يا لطيف يا خبير يا سميع يا عليم يا مؤمن يا مهيمن يا سلام يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا وهاب يا قهار يا لطيف يا كريم يا عليم يا عليم هذا حال لا يخفى عنك يا الله أشهد أن لا إله إلا أنت يا الله اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا لا غفرته ولا من إلا ولدته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا معيبا إلا سترته ولا حاجة هي لك رضا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا الله اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا نافعا مرضية ذات وفتح الدنيا والآخرة واجعل هذا المجلس وسيلة لنيل بركاتك ورحمتك يا الله يا رب العالمين واجعل حاضرين في هذا المجلس ممن يستحق رحمتك ومغفرتك يا الله يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وتلاميذتنا من أهل العلم وأهل الخير والتقوى والقرآن والاستقامة والسلام على جعلنا وإيمان الشهر والضرر والظلم والفتن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم